Sanjabala Pandhawa piyo gumulung mangungsir ring sata Kurawa kambakong kisru katitih merut kalut katutening sagunging Praratu. Nun sewu Ndara Patih Arya Sangkuni, lho sapa to kuwi? Kula badhe nderek usul. Lho kok kowe nyimpang saka barisan ki arep ngopo kok nyedhaki aku? Inggih. Ingkang wingi-wingi menika kula kajibah badhe dados tukang slompret, lho kok samangke kula mboten dipun nggih menika des pundi? Amatine durung pratitis leh mun nabuh slompret. Ah mboten, anggen kula slompret sampun sae. Mun sae Gusti Patih. Moro-moro diapalake nganggo tututmu ya kena. Mengko yen api kowe kae sing wis maju tak unduna kowe tak salah ing ngarep. Oh nggih. Menawi kula nabuh slompret menika ungelipun ngaten. Tot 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 ta ti ta ti ta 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 ti ti ta ta ti ti ta ti ta ta ti ta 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 ti ta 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 ti ta ta ti ta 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 ti ta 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 ti ta ti ta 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 ti ta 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 ti ta ti ta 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 ti ta ta. Menapa mboten sae menika Gusti Patih ambali maneh kuwi apik-apik kuwi ana sing blero kuwi ya sing blero. Oh nggih, kula kabrak bawan kali Mbah Boyo niki. Tota tarara tati toti ta tota ti tote. Ta tote tote toti ta tote tote tote. Sembrono kuwi. Amulane ora dinggo kuwi sok kowe slenta kuwi. Ninggal saka wawaler nabu slompret ora kena kowe maju ana lagu slompret kok tetotati tetotetotetot kuwi ora bener kuwi. Wah kula iki badhe nderek usul Gusti kula Patih Harya Sangkuni arep usul apa aja sak asal usul mbok pegaweane wis sing apik kok usul-usul. Oh nggih kula niku sampun kadhapuk dadi tukang tambur kok kula mboten. Lha mbok menawa rong bagus lemu nutuk tamu. Ah mboten cobi kula aturi midhangetaken mawa tutuk kula kemawon. Dreng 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 dung deng dreng dreng deng deng dreng dreng deng deng kucing nyolong deng deng dreng deng. Deng deng dung deng dung deng kucing e wis ora wani nyolong deng deng. Wes. Blekiti selo wis ngarani watu blekiti semut ya semut lumampahing selo genting tanpa ana pedhute sinigeng ingkang muring kondo kinarya sambeting crita nunggil panggung sanes panggenan nunggil wekdal ingkang wonten pundi to menika ingkang wonten Pakuwon Gupalawiya Pandhawa ingkang lagi kembeng sungkawa menggalake sinaming putra Madukara yaiku Raden Angkawija ingkang swau. Mambak-mambak mlebaran samudra sun ketingal dijel apipit tuk dengkul tumpang rangka.
Enggak wonten pun dita punika enggak wonten Pakuwon Gupalawiya papan pilenggahipun Narendra saking Wirata yiku kang cejuluk Prabu Maswapati mambak-mambak pisanipun para putra wayah wong agung Darwati Prabu Sri Bathara sningkeng dados botoking prang Pandhawa jajar pilenggahipun kalayan Narendra Ngamarta yiku Prabu Puntadewa ya Sang Prabu Yudhistira ya Sang Prabu Anjatasatru ya Sang Prabu Dharma Kesuma Dharma Wangsa Dharma Putra marma jejuluk Prabu Dharma Putra Sang Prabu Panditisipun Sang Hyang Dharma Dewaning Adil Milon butin modal kalmo Narendra Ngamarta kawastara Ratu Adil Palamarta yekti Narendra Berbudi Balaksana asih tresna maring kula dasih asih tresna maring sesamaning jalmi asih tresna maring sesamaning agesang Narendra kang setya lega donya rila ing sirna kayap isonipun Satrio Madjaning Pandhawa, Satrio Bagus Ngembang Bawang Yekti, Satrio Jayeng Panugon. Kondang kaloko kawentar makantar kantari monco negari Raden Janaka. Satrio Tigdaya punjuling apa-apa. Milo kalamon priyo ngondangaken katigdayanipun yen wanita ngondangaken baguse. Iku Raden Janaka, yo Raden Dananjaya, yo Raden Kumbang Ali-ali, yo Raden Partekak Sumo, iya Raden Permati. Sinta punika kang lenggah mung nggih nguri. Pangguluning Pandhawa satira bebetengi negari. Geng aluhur godhek wok simbar duduk bengah-bengah slira kuning nembaga sinangling. Gemenjleng kelawan ketaman gegamaning mungsuh. Iku kang kekasih Raden Werkudara ya Raden Wijasena ya Raden Gajasena ya Raden Sena Taraka, ya Raden Pandhu Putra. Katare tuduk nalika samana pilenggahipun Sang Prabu Maswapati jajar kalian dewange Jawantah. Wulu cumbu Ngamarta jimaturiping Pandhawa pamong sejati manusa bebundeling jagat. Iku Ki Badranaya, ya Ki Lurah Semar, ya Ki Nayantaka, ya Ki Bugokati Buga Sampir, ya Ki Dudaranang Nunung. Ya Ki Jejanggan Asmarasanta. Marma jeneng Semar tegese manusa yang datang samar mering saliring reh. Jeneng Nayantaka Nayulat Kantaka Pepati yen disawang Ki Semar kados jalma kang wisirna. Senajan mengkono pantes kinarya pralampitaning manusa kang mati saka karsaning sira pribadi amung iku karaharjaning jagat. Jeneng Bugogati Buga iku pangan gati iku lintang. Bebasan arep ngulu lintang ulur rembulan Ki Semar warana kang aru biru. Jeneng Ki Dudonanang Nunung kawastanan priya ndarpe Prambayun kawastanan wanita duwe kuncung mila ewuh kaya anggen kula badhe mastani Semar iku jaler napa estri jeneng Jejanggan Aswarasanta senajan to Ki Semar menusa kang ala tanpa rupa sudra apa ora pakra parandene dadot pitakunaning jalma kang do kasengsem ring kautaman
Sayekti Ismaya panjalmaning dewa mila bisa ginanta sarana gantaning lair. Dandang soko sabrang apa rupane dandang cucuk wasi ulasari laring dandang aja nyocok Sri Sedana nyocok ka sarap sawane wong Sukerta aduh no tekaning segara kidul bujek no teguh Wiyana lae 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 sak tulito mel mel manusa mambak-mambak kok padha ndomblong ora omong. Ono kang dlongep nganti tekan mripate njur merem. Heh, lae lae. Do kepiye kang dadi penggalihe? Wisnu, kula nuwun dawuh pangandika, mangpo kulon. Wis marata ambukani rembug. Ulun mitoyo amung jeneng kita Wisnu yo Narayana. Sawise ana ngedadian-ngedadian ingkang dadi panggregeling ati penelangsaning raos. Anjur sabacute kersane Wisnu waya ulun kepriye? Kepareng unjuk sonatur katur paduka Hyang Pukulon Ismaya. Iya Wisnu. Sangetan dadosaken pepetenging kias wayah Pukulun. Menapa ingkang sanget dados pepetenging manah Hyang Pukulun? Menawi wayah Pukulun menika tansah ngulati dhateng kadang kula Arjuna.
Sinoso sampun saged males hukum. Guguripun kang wayah punangka Wijaya. Ingkang nalika sakmanten ingkang ngadamel apesipun Angka Wijaya menika Jaya Dirata. Sawetawis badhe kula aturake ing Pukulun Ismaya. Lae sak dulito mel. Iya, kapriye Wisnu? Sangetan dadas akan suka gembira ning manah para pinisputin para menggaling ayuda sedaya para tindiking baris nalika sak manten angertosi meni pangamukipun yuga kula pun Angka Wijaya menika sampun dados berantakan ning mengsah jinara murup yuga kula swargi pun Angka Wijaya parandene dipun ngertosi dening pun Jaya Dirata mau ke taman pusoro cucuk gading peparingipun begawan sempani lah menika miwiti dene yuga kula Angka Wijaya menika apes bilainipun dumugi duk nalika samono Angka Wijaya gugur Yayi Kaipe kalan Dimas Warkudara mboten nguning yo iya ora ngerteni awit nalika sakmono Werkudara lawan Permadi lagi kependut ana sajroning ndut citaning Kurawa anggil leres sasamunipun Yayi kula kekalih menika dumugi kondur wonten ing pakuwon randua tangan nguningani bilih Angka Wijaya gugur Dimas menika lampah ngleng-ngleng madya kunjana siang pantara tringkang dipun padosi naming pun Angka Wijaya kanthi prasetyo meni mboten saged nyirnaken Jaya Dirata badhe sedo obong mila samanten sanget anggen kula kontrang kantringan madosarana murih dimajanaka saged nglebari prasetyanipun saged nyirnaken Jaya Dirata kinarya males hukum bener Narayana bener ning sinasa kadang luar jun sampun saged nigas jangganipun Jaya Dirata parandene sasamunipun Jaya Dirata tiga jangganipun mustakanipun Jaya Dirata dipun paringi jimat cundrik dening swargi begawan sempani sinasa naming asipat mustaka saged soramuk pinten dosa lare-lare pendhawa ingkang sami sirna bener-bener Wisnu bener ewa semanten Yayi Kepe ngantus sapriki dereng jejeg milo ingkang mekaten menika Yang Pukulun sangat pekewet anggen kula badhe ngatur baris sangat pekewet tuna dungkap kula Yang Pukulun milo ingkang mekaten menika sumangga Yang Pukulun keparenga medhar sabda dados pepadhangipun kadang kula Arjuna Arjuna mrene maju keng dadi pilenggah kita Arjuna. Sabdo pangandika Eyang Pukulun. Lae sadulita mel. Permadi kula nuwun dawuh pangandika. Aja kabacut-bacut aja. Diterus-terusake leh mumenggalihake putramu kang wis gugur.
raos katresnan menika mboten badhe saged ical Iwang Pukulun. Jeneng kita Satria Utama. Jeneng kita wis wala-wali kawejang dening Botoh Pandhawa Wisnu Kadang kita Werda. Nuwun inggih. Perang Barata Yudha kuwi isine telung perangan. Angka siji, ilanging dur angkara murka ing sajroning Barata Yudha. Angka kaping kalih, manusa bakal ngunduh mring wening tandurane. Wong kang dutang kudu nyaur, wong nyilih kudu mbalekake. Wong nyambut gawe kudu oleh ongkos. Kaping telu kanggo ngluwari punagi nyatakake prasetyo. Netepi dadi utusaning adil, netepi ning darmaning wajib. Senajan to angka wijaya gugur, nanging gugur ning palagan. Kuwi yekti bakal dadi kusumaning bangsa. Ngejaba saka kuwi Permadi. Ulun nguningane kalamon putranto Bimanyu ingkang sewau, kita datan marengake mlebu ning palagan Purusetra. Permadi, nuwun dawuh pangandika. Kalamon putranto kita datan marengake angka wijaya melu tumandhanging perang Baratayuda. Ateges kita nutup mring lawanging swarga, Bimanyu ora bisa katampi ning pengayunaning Gusti kang kawasa mring jagat. Yen angka wijaya kita raos getun, jeneng sira gawe pepeteng. Yen torang lilani jeneng kita orang lilaake putramu munggah marang pengayunaning Gusti kang kawasa jagat. Eling-eling. Permadi. Netepi darmaning satrio, darmaning wajib, dadi satrianing projo. Iku ora kena dikalahke lawan rasa ketresnan Permadi. Ismaya ingkang pinundi dening Sang Arjuna yekti dados obaring penggalih pepadhaning raos. Duk nalika samono yaya mecak spen alon pangandikanipun Sang Harya Sena ya Raden Werkudara. Kaki Ismaya agawe pepadhaning atiku ing semu camprong gumregah ragane. Lai tak kulito. Jaga
jagat Dewa yo Bathara yo jagat Pramudita. Wayah Permadi, kula nuwun dawuh pangandika Kanjeng Eyang. Ing semoga biar pasuryane sawise midhangetake pangandikane Wangpu Kulon Ismaya. Mboten lepat Kanjeng Eyang sabdanipun Wangpu Kulon Ismaya dados obaring manah rumaos gumregah. Koko Prabu Ndrawati, Yai Kaipe. Sumangga badhe angelajengaken perang kepareng ingkang rayi kula majeng wonten ing palagan Tegal Kulo. Ana wahyu nibosore. Ana tiwang langlang jaga. Melong-melong kaya soroting tirta kencana, Yayi Kaipe. Sawise pun kakang midanget pangandikane Yayi Kaipe ngeng mengkono iku mau. Yayi sinuwun. Dawuh pangandika Koko Prabu Ndrawati. Gumregah manahipun raka paduka kula. Sasamunipun gilap mencorong melong-melong kados soroting tirta kencana. Pangandikanipun Yayi Kaipe ngeng kala wau mekaten Yayi. Keparingipun Koko Prabu kados pundi badhe nyuwun restu. Peparingipun angka tunggal Wangpu Kulon Ismaya angka kaping kalih Kanjeng Eyang Maswapati. Inggih sanget nyarujon niripa duka kula Koko Prabu. Kawula niki Yayi. Wangpu Kulon Ismaya. Lae Wisnu kepriye? Gumregah raos sing manah kula sasampunipun wayah pukulun midanget. Pangandikanipun kadang kula taruna Yayi Kaipe menika kala wau. Lanjur kepri badhe kula ambidhalaken bare saking Gupalawiya sedaya para kekiyatan Pandhawa. Kapuri methuk baris bilih ngatino sampun ngulukaken bendera perang. Nyarujone muga winantu saking Karahayon Wisnu. Kanjeng Eyang Prabu. Waya Prabu Bathara Kresna. Nyun restunipun Eyang Prabu. Pun Eyang uga ngrestoni yen bakal mbudhalake perang ing are saiki. Kawula niki ngestolaken dawuh. Setyaki. Kula nuwun dawuh pangandika Kanjeng Prabu mrene.
noro megating cakraniro ginadu Sekar Wijaya Kasuma. Eling ana sagunung rong gunung dayaning Sang Aditi Wikrama. Pangandika Kanjeng Koko Prabu Setyaki dawuh amarga pinispo kabeh padha nyarujoni kang bakal kawogan iki wis nyandikani dawuh iki kadangmu YKP ingkang bakal maguting Rananggono bakal maju ing palagan Tegal Kuru. Setyaki nuwun dawuh Pangandika, aja ninggal padatan budaling baris saka ing Gupalawiya. Kawula ninggi. Dene peperangan ingkang bakal kawitan iki ning upamakna jago ki aja nganti kluruk ndisiti. Yen wis ketok ngastina Kurawa wis ngulukake bendera perang kena. Ing kene uga ngulukake bendera wani. Lho ning iki. Yen kawis terus mengkono inggal-inggal budalake baris saka ing Gupalawiya kaya ing padatan lan gedhekake kekuatane. Saka Pakuwon Randu Gumbala dadekake siji, saka Pakuwon Glagah Tinunu dadekake siji. Saka ing Pakuwon Randu Watangan dadekake siji dimatiyaki. Dawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu, nuwun inggih sanget anggen kula mundi. Mugi dados jimating pakaryan kula ingkang menika kepareng nyun tambahing restu para pinisepuh pepundhen jimat kula. Muga-muga jaya-jaya wijayanti rahayu widodo temah walya jati aja nganti ana pepati kang kaya kang wis. Wisnu, kula nuwun dawuh sadha pangandika Hyang Pukulun Iswaya. Nyarujoni kalamon jeneng kita bakal anggarake gelar. Gelar apa kang bakal digelarake aning Tegal Kuru? Gelar pendhawa menika tasih mboten ewah nggih menika gelar Garuda Manglayang. Iya. Dadi pendhawa isih nganggo gelar Garuda Manglayang. Oh ya no. Kawula niki Hyang Pukulun. Ya sing nuwun dawuh pangandika Koko Prabu. Dimas Kaipe tuwin Dimas Werkudara. Kang Resna kakang. Ugi katur Hyang Prabu Aswapati nyuwun tambahing pangestu putra ayah badhe amiwiti majing wonten ing Tegal Kuru. Muga-muga maduka kembang mekar ingkang gedhene sak payung agung dadi srana rahayuning pakaryaning pendhawa. Kawula niki ngestaken dawuh. Thank you.
Cimil latinyo ngendali wus mboten pelo pangandikaning para piyandeling baris ngertos menawi Raden Arjuna sampun kepareng lajeng wonten ing para gandharan undang paparing sakdyan setya kingkang mundi dawuh botoh Pandhawa yiku wong agung Durati Prabu Sri Bathara Kresna sedaya kegiatan saking pakuwon kempal dados tunggal bidaling baris kados padatan nalika samono silawang saking mandra saking bang wetan tok ing bang kilen lampaking baris ngombak-ombak kadya ombaking daladri Thank you.
Lain kena tau anglur senglur mindo selo begiti. Selo wis ngarani watu begiti semut, kaya semut lumampahing selo genting tan ana pedote. Ambarengi timbuling wang arko arso madangi jagat. Ing tegal Kurusetra katon sintru sagung porwadyo mijil marang ing papan peperangan. Swaraning tetenger tambur suling telompret gong magul gongso. Teteg tinabuh kadyo butul butulo. Binarung swaraning surak marambah-rambah kadi botorboh. Kumrincinging kendali kumrompyonging watak gatik. Kata-kata itu duk nalika samono. Kuro sampun kawistara ketinggal ngulukake bendera perang. Kapirsanan dening Radian Fiyaki, kapiarso sumbar uipun Raden Windandini. Katon lir kencang ing alis arisang maweng gandrung sabarang kadulu kukir moyak mayik saking Tias Baliwur. Welah dalah Suramrata Jayamrata ampiyaken kaya wong jalo kinepung wakul binaya mangap. Seketi ing urisi utah ngarep kerok batok teter wijen kebuk singseh oneng wetengan pelatet babarno dadio jabang bayi gede ake podosan aliko dadekno perjurit pendowo merepatmu nyurupi ingkang magut oneng polo gandaran kadang ratu sokoi ngatino aku Raden Windandini lan aku Nora Nurwendo sopo kang ketok lantang-lantang maju tak diajani sopo kuwi. Pak no kaporo nyoto
gandeng cumaka anung kuli kamkan amon ngati kandeng saktoro jer ojo mundur sejangka katungka sambarane Raden Windandini kenepro kepelane Raden Windandini jengkelang dadi margane patimu iya aduh aduh Waduh. Ya. Waduh. Dadi jireh gigrigeng atiku yaki ono maran ngono tandangmu ki senajan totak sawang kaya sikatan ingkang nyamber walang Windandini ora gigrig ora mingis tak guyu kowe tandangmu tandang perang mengkono kuwi apa bisa ngasorake Raden Windandini mbok aja mung tansah sumbar nyatakno sumbarmu Pentung Linggis Gelangsaran Satyaki. Indani bakal tak ini. Yup. Wih, bolak-balik beri pasmu. Ngalamun weh
bojomu kek loro untu. Godo adu linggis. Dian seake ketinggal digdaya sakti mandara guna. Dipun keroyok dening Raden Windandini. Kalian Raden Nara Nurendra. Kalebet dados senapati panamping pangapit. Prabu. Prameo senapati agung ngatino. Ngejawi botoking prang. Ugi kalbut senopati agung Persiduna. Kotor kata itu duk nalika sakmono. Setyaki ketinggal gegiri si kumitir. Punang godo murup wonten astanipun Raden Setyaki. Senopati agung pendito Durna merapak ing palagan. Kenetap kumejot padoning lati netro kocak mangundarandir netro kocak mangundarandir idep nyomangolo toko aja lolelole bergeduk manyor-manyor bergantil buntute dononton.